Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Suimah. Oh, Sutiro. Biar deh, Manuhara Suimah. Oh, Sutiro apa? Mas pinter ya. Ngante apa? Wes iki lek damis challenge nganggo klambi-klambi hitam-hitam kereta api biar hitam makin manis. Lek damis masak sontoloyo apa-apa? Ayo tunggu. Nyelepno telo. Nyelepno banyak nenggone Mbak Ama. Ayo wong kok padu gelarapan pora nganggo klambi ngene lek damis yo. Mau tak kandari yo. Klambi iki mau walah mubeng-mubeng request golek klambi ngene. Iki yo benike potol kabeh pakai klambi YouTube. Oh. Tanda-tandanya nek lek damis per YouTube-an. Wah, rambutnya ngeri ya. Iki kaya abioso iki. Abioso iku siluman kethek putih. Siluman daten-daten. Ayo. Wes, Mbak Amah bakal piye? Ketawa kan dia. Ben gak kepiyari dikek terigu sithik-sithik. Gak, mak gak tau dikek terigu. Lah, gak dikek terigu goreng kepiyar gak. Oh, lah goreng piye carane? Tak tutorial kok, Mas. Iki karo kencur. Kencure 1000.
kencure 1000 boleh, 2000 boleh. Wis. Nah niki bakal masak jangan asem. Okay. Lan ditunggu kostum-kostum Lek Damis memasak dengan cara-cara ala Lek Damis, oke? Okay? Iki mau nyileh kere. Disuna. Oh, iki kambine Mbah Man iki. Iki katoke Pak Yalun. Kambine Mbah Man sapa? Mbah Man, Mbah Mandek. Iya, iki prabene nyelek iki sing duwe klambi-klambi sing ketok ana engker bekas wis dikirim oleh Damis bakal tak anggo jalan-jalan apa saja yang mengejutkan. Iki tak selek. Buat Lek Damis. Iya diselek, Mang. Wis sunae yo. Dadi aja kaget nek Lek Damis iki macake macak Sontoloyo. Wis bintak di tak bintak. Tak bintak. bakal masak sayur asam ditunggu ya Lek Damis masak sayur Thank you.
ngamil konten sunter yo. Mesti masak jangan kalau lumbu. Ana sing nangune. Jangan asem. Lawe minyak karo lele mbak jaklek, lele mbak jaklek. Ngono ya. Aku ditunggu makan dhewe. Masak apa nang Mbak Damis? Tunggu oke. Okay? Yes. Mbak Damis kalau jalan-jalan seperti ini akan buat kejutan. Oke, okay? Bakal masak apa nih? Bintah, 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 Mbak Lina. Mbak Lina kan gitu diantar ketawa dan marah dan dugem. Wes, mbok anak kabeh. Mbok kumat. Dadi Mak Damis ngene iki dina-dina omah. Wes iki ya penjangan asem ya. Ya. Ding dik dik dirak dik dah ding tak kita dira. Iki hari-hari barengan, wes. Pokoke sak polah tingkale Damis bakal-bakal barengan. Apa mengatakan komentar konten apa kuwi wis dihapus saya lah hapus lah le ora apa-apa anggo lek dhuwit kok ya piye carane ya gak yes. Kita harus menciptakan ide-ide yang sontoloyo ditunggu lek Damis ki mape tuh pake nggih rasido mergo waduh lan ditunggu ake-ake yang ada di jari jemanis jari-jari manis Lek Damis ditunggu ya. Kok Mas Dimas bakal tak perlu kok. Nah, gue tak ubah ini kan tempatnya di Rafa. Nah, terselite ini. Jadi Rafa mandi nih nego kene ger. Terus ini Rafi. Kelambine wo. Gero, kelambine sapa? Mbah Man. Lek Damis Pak Yalu gedadeken Pak Yalu. Lan iki nggone Mbah Mangu. Mbah Mandek. Iki jare Mbah Man macake macak anu dukun. Dukun tapi yo sontoloyo. Iki tak siapno anco wae. Apa ger apa masak sampe ini wen tek tak tak deh Mbak Lina gabut nek gak tak ngono-ngono gak ketawa dianya tuh ya jadinya untuk menghindari perkabutan loh jadinya yo lek Damis masak kok ngene iki aku apa ger nyeneng awakmu ben iso guyu. Sudah kau lek Damis ya iso guyok nawakmu lan guyok anakku. Kalau lucu. Jadi kau nang kepen komentar nang kono kok ben piye? Reaksine lek Damis masak sontoloyo. Ya. Oke. Lan lek Damis ora bakal lali masake ya tetep nganggo brambang bawang uyah. Wes ditunggu dhisik ger iki mangan Lek Damis lan masak Lek Damis masak opo ae nang kene menune ditunggu ya wes iki tak tutup dhisik ngene gak ngono kop ya re kontene Lek Damis mbliyur ngono ae wes tekan sak menung ger donga dina tetep semangat mergawe opo ae nganggo bismillah lan semangat muga-muga diparingi keberkahan, kemudahan segala urusan ini donya sampai akhir. Ono ya wis, ngono ae dungan Lek Damis muga-muga panjang umur seger waras ora enak alangan apa-apa, didono sekalane cedhak rezeki. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.